Mapak arka suta teka pira Sang Sri Kresna aduh Paman Brajadenta ingkang jengandika kersakaken menika kados pundi menawi kula kaanggep boten trep dados ratu monggo bab menika dipun rembak kanthi sae Paman. Aja gembelo sirahmu wele. Wiwit jaman Nama kuna Pringgondani iki negarane buta. Yen dina iki sing dadi ratu menungsa tegesin rak pranatan ngowahi budayane wong Pringgondani. Akeh moyangku biyen le babat ling ngedekake negara iki. Diriwangi toh jiwaraga mula aku ora sudi dadi kesete menungsa mapan ana bumiku dhewe. Aduh Kanjeng Paman. Babar pisan kula mboten nglegi wulan mboten wonten ceceking manah kula badhe ngremehaken golonganipun para denawa kalebet dumateng jengandika Paman Brajadenta. Kula kadhapuk dados ratu menika mboten saking pikajeng kula piyambak nanging dipun surung dening para kawula lan para pinesepuh ing Pringgondani. Ing pangajap kanthi Gatotkaca dados ratu saged dados sarana manunggaling trah Eyang Pandhu kaliyan Eyang Tremboko tegesipun antawisipun satriya kaliyan raseksa saged manunggal tetunggalan satemah ambabar kasantosan ing Pringgondani. Tembungmu ya enak-enak dipangan nanging gendong rasa milik lan pamrih. Neng arep kaya apik-apik menungsa karo buta manunggal. Dadi dalan kasantosan nanging gumantine wektu gumingsire dina tan murunga golongan buta dadi gedhi bale menungsa. Aku tetep ora trima. Aduh Paman, negari Pringgondani menika dumados saking 10.000 ingkang bebanjaran. Lamadyan saben golongan suku adat agama tertamtu badhe nyembuh bakuh kukuh menawi lelambaran raos panunggal. Ora bakal iso manunggal tetep beda lan ora iso rukun. Tumrap bentening pamanggih menika mujudaken kanugrahan saking pengiran. Waton bentening pamanggih menika boten ngobak-obak kaliyan katentreman. Yen beda nganti kapan wae tetep ora iso tentrem. Benten pamanggih menika boten dados menapa waton ingkang dipun tuju menika sami. Anenggih kangge kajayaning Pringgondani mulyane sagung para kawula dasih. Waton sedaya para kawula lan sentana menika anggadhahi niat suci lan sami anggenipun badhe mbangun Pringgondani tartamtu badhe ambabar dumateng Basuki. Pringgondani bisa tentrem, Pringgondani bisa mulya yen ditumbali patine Ratu Tugelan. Bapake menungsa, mboke buta ya diapurmu kowe.
Kunjing langit kelap-kelap katon leregin sanging alis oh ler Gatotkaca ratu sing apik kuwi kudu mahambek sama bidadana denduk sing tegese nadyan ta wong liya nanging yen sugih lelabuhan kudu diparingi nugraha kosok baline nadyanto kuwi kulit daging yen perlu pepunden yen pancen nyebar kamurkan kudu dipatrapi pidana bebasan rawe rantas malang putung sing jejeg adekmu aku pamanmu Brajamusti sing bakal sabiyantu tetunggalan dadi kekuatanmu Negara Pusdatan wigih ringa-ringa nggih nyombrasta angkaraning Pringgondani kaya pinecut dening pangandikan ingkang paman Brajamusti kang wis tetunggalan manjing wonten astanira ingkang kanan mangkono kumlawe nenggih astanira Sang Gatotkaca ingkang kanan sinengkuyung Aji Brajamusti ambyar dadi lebu nenggih Sang Brajadenta manunggal ing epek-epeke Sang Gatotkaca ingkang kering What? Oh! Sembada kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang kaesti nadyan samubarang ujian telikung nyandung sampeyan parandene pepayung ati suci lan budi rahayu sampeyan Ndara Gatut saged ngrampungi damel wiwit saking jenengan kajedi wonten madyaning kawah Candra Dimuka palakrama ngantos sakmangke jumeneng nata mugi-mugi dados putra ingkang pinter gawe marem lan mulyane wong tuwa nadyanto bapakmu niku Ndara Werkudara gedhe labuhe tentrem lan mulya uripe muga-muga sampeyan sing dadi penyambung sejarahe wong tuwa anggenipun ngarumaken asmaning keluarga Ngamarta lan ugi Pringgondani Samanten ugi kula nderek memuji lan nderek nyuwun dumateng Purbane Hyang Agung
tentreming pringgondani anjalari dumateng tentreming penggalih punden kula bapa sahuri kaliyan Ibu Sukamti sakula wangsa mboten katalumpen dumateng temanten kekalih wontenipun namung hayu lan rahayu tebih saking Sambikala. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathah ing reh kalepatanipun mila nyuwun gunge samudra pangaksami sak beja-bejane sing lali sih beja sing eling lan waspada. Kyai Semar pripun Gus? Minangka tandha syukur marang Pangeran aku arep mbeksa sawetara mangsa borong Den.